Balik. Enggak. Ora ndi kesel kaya iki ketok ya. Ya ding ning alame kaya sak amban-amban ngono ya. Sabar sak mono lah. Banget isuk bali sore, wali isuk bali sore. Balik. Dhuwur klontangan kae ono ki ya, Pak. Oke. Ndak gitu. Oke nek beda nganu. Beda koloni kalau gitu. Itu anu ya. Kumpulane. Kumpulane Ono apa tok? Ono papat ono telu kok. sing gedhe. Sing koloni gedhe ono telu. Mari munggah ki. Nang watu Ebek. wadah kae. Nah iya. Munggah. Ketak iki. Sing gedhe kuwi yo. Ya gede kok. Pedak. Iki dene malah oleh sanek nang ndi to iki yo. Ono to kono. Wong kerja nang pete to kuwi. Ya pakem. Nambah. Ya kuwi tekan anu nyoba tekan dur pete ya tekan kuncen.